Nang, akhir-akhir iki Bapak kok sering ndelok awakmu tangi awan ki ana apa to? Nggih, Pak, kadang kula kesengsem dolanan HP ngantos kesupen wektu. Begadang kakean iku boten sae nang awakmu butuh istirahat sing cukup supaya tetep sehat. Pak, kula kadang-kadang angel mandeg, langkung-langkung menawi remen. Mula sakane iku nang ngatur waktu itu penting banget. Menawi kurang besare, awakmu mengko cepet kesel, angel konsentrasi, lan malah gampang gerah. Dados sebaiknipun kula batesi wekdal dolanan HP supaya saged sare langkung rikat nggih. Leres nang, coba gawe aturan dhewe. Kados mantik dolanan HP sak jam sadurunge sare. Nggih ngertos, Pak. Kula kadang tetep angel ngantos senadyan sampun mandeg dolanan HP. Menawi meketan awakmu saged nyobi maos buku. Menawi meketan awakmu saged nyobi maos buku apa ngrungokaken musik kang meneng sadurunge sare. Niku isa mbantu awakmu sare. Nggih, badhe kula sobi keparengah Bapak ngilangaken kula saben dalu. Mesti nang, bapak niku kepengin banget sing paling apik kanggo kesehatanmu. Matur nuwun, Pak. Kula badhe langkung disiplin babagan wekdal sare.